munggah ning sor menange iki ya kontorku. Mangan. Menange sing lor elek. Semangka, jangan tawel. Kak, Lho mangan tuh munggah ngene ya. apa? Ambek kelo cakar. Ngene lodeh. Weh untuk cakar, Dek, Dek. Iki mak jejek-jejek kae. Kok galene maneh sing tengah iki. Juaku ku monting. Yo, kelo mbek urap kae, jek urape. Lho wedok tadi. Ya maaf nang ning ketawa kecet tulung yo mbah ning wadi ngono. Yo, lawam kelo. Tapi yo gue lelah. Ayam guleng. Memang galene maneh ku lho munggah ku mang aku sentak niku. Ayo Bu Burhan nang imbo. Bu mblenger jangan lodeh ki dikelakno lodeh leh Bu. Wes gak apa-apa. Gak penak Bu. Ape request meng gak penak Bu. Biasae ngono ki kok. Marani wong masak ngono ha. Mampi urap. Ha ora temergone niki.